suruh munyuk. Ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Lesino suruh munyuk. Ae. Kamu minta apa saya? Selawat. Kamu minta apa? Selawat. Jaluk kencak besar gitu. Ini. Gila guys. Aduh, no, ya apa nih shopping tak? Kesel. Tidak menghargai orang. Iya, kesel. Maaf, saya nggak suka capek. Alay, alay teman-teman, cuma ini. Aku kok nasek guys? Aku tak beli dulu. Onde-onde sama molen. Tombol lambe. Bendang mingkem, sapa ayah Rokano, ya teman-teman. Pure, kaya anaknya pure. Aku, nggak pakai motor. Oh iya, wongnya dia motor guys. Ya, yang bangun. Eh. Kaki. Ya, tenggo, sesuai panganan songer. Gede ini koplak susah deh kok ya nggak mendukung pak. Oke guys, inilah penampakan hari ini cek. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Mau belum mau periklana Vima rosok tanda pakai nanti melihat ke tangga enak lah gini lo ah lah lambi kok banget nih mangan lah nomplok ini. Iku coba entekna tak prengi septinya wis tak tukono martabak. Nya, Ma. Ini sayang. Rene lho. Enggak tak ngene nang ngene. Iku lho sep wis tak tukono martabak dibuka. Luak. Kamu itu kenapa sih selalu pas anu HP-nan? Karena mana? Lagi mau. Ya, tapi kakek anak anu guys, pacarnya itu WA. Enggak ya? Ya, putih apa ya? Caranya ini ngapus sih yang anu ya? Caranya ini sak jenisnya sih apa? Rang badan. Apa? Apa? Alay lo. Bentar kuku hilang nomornya yuk ya. Jadi nanti aku bisa nyacap malah nih pacar. Nyacap lo guys, buka slos saya. Rupanya ya rokan yang ini gitu. Kayak kelinci, dulu ini. Ayo ngadep rene. Ngoblek. Ki lo kenane mek gak mbok cukur kenapa? Oh, marah gagah. Entut, entut. Buka ah. Lah kuwi. Iya, kula dipasang dudu. Asoy. Iya, kaki. Iya. Aku ya, aku shooting sih itu cel. Ya, shooting. Kau pembohong, kau pembohong. Iki ayah rokan mau jaluk kui. Yo, masuk tuku martabak wonge diingeti. Penek nyuting sing tenanan. Lagi tenanan kok, piye? Pak siramu. Iya, sik ada kurang ajar. Lagi tenanan. Jadi tenek sini. Yo lek. Ya ya, lem ya. Lemen tak? Lemen tak? Tidak telponnya ini. Bukan apa? Rene. Udah, kok genah aku nyoteng ya? Genah, ini apik kok. Aku udah safety kita. Iya, iya, tak kata. Mencan, kok yuk kue ngono mau dulu. Kurang. Terus ini kok aku tak tunggu kemas tabak, aku sih sana bumi lagi ngiler. Sana lele, buju ini ragam kok no yuk. Bucah anak pinter ya no. Bayaran lo buk gua apa? Bayaran. Buju nemanu. Pengen martabak gak ditukok no. Apa tukok no ini gue kok? Udah aku terapi tukok no cah terapi lem tuh tutupin ditutupin orang yang ketutup ayo wes ayo wes datu es hang kok
Ini sangu mas. SS. Cepet bos. Duitmu kok gen kalong-kalong sidik no mbak Mbak Yune. Kalong. Oh, wong ya aja ngono. Kowe nek nek peliti malah apa jere? Malah kelorot. Mlaku opo numpak montor, Sep? Kayaknya nek ono ae, Sep. Motor. Bumi iki gen olahraga lho. Ora terus ngapa iki kok ngono jelek-jelek kae. Digawani pelem gadung ya. Aku mau nek gak gadung iki lho digawani. Ndek Adi pinter ngene iki lho. Ndek kanggo kowe. Lho, piye maksud tem? Ndek kanggo kowe jare. Kanggo sapa? Lah lah, kok mau ngadon kok ono njaluk dulurem kowe. Oh. Gak apa-apa ya, Mas. Grogi ku lho, Bu. Walah, iki kok tak lebokno YouTube ku. Anu, Mbah Dames tesek sibuk niki. Kula sing telur ayam yang 25.000 satu. Tak tunggu. Ndang Pak, ndang gawekno Pak. Ndang gawekno Pak. Ndang mele teng mriko. Oh, bosen jenengan ah, Mas. Bosok. Ampun ngoten. Bos berarti didongakno bos. Oh, ngoten. Yen iki ngantek jam piro Mas sampean? Eh Mas, ngantek jam piro Mas? Sampai tak telat deh. Jam 10? Mentok jam 10. Oke, oke guys. Ayo Lek, ndang gawe neh Lek. Aku terok-terok Mas yo. Guys, tanggaku neng kono kalau turunan. Ini menunya, lho. Wah, martabak. Oh, lebak siu. Berarti iki nganu toh? Napa? Cabange mriko tok buntung. Mboten. Nggih. Kulo cabang Depok kulo. Oh, Depok. Kulo guys, coklat, enek kacang, pisang harga dari 15.000 sampai 35. Nggih, niki mpon kok kulo syuting kok. Black Forest yo ana, Red Velvet, brownies, dan ini telur. Bebek dan telur ayam. Oke. Okay. Gage suwe meneh. Suwe meneh. Padang gage bakule. Gage ngono. Lek. Lek. Hey. Ya Allah, sakmene. Nuruti wong nyidam guys nek tanggaku ya wong. Saya ketok ilin. Sama dulu yuk guys ya wong. Gue penak gue urip neng merah apa-apa nek cedak. Soalnya aku urip neng gitu. Nyepen apa bisa jalan-jalan. Tapi aku ki neng merah ki ya jarang ini maksudnya tuku neng ngene-ngene iki. Sengaja pun dicepu. Bukan nek wis jam nganu, guys. Kok nek wis jam 09.00 wis kukut setengah 10 ki anjal rono aku. Kok ole antri guys, antri terus. Mbak, kowe golek apa iki? Udah ceplok. Ya. Ya apa kok sudah betul. Astagfirullah. Nek trae. Apa ya, Bang? Lho, guys. Tang tong tang tong iki wong meteng nyidam, guys. Ya Allah, nanti kalau enggak diturutin mengiler. Nanti yang nadoi siapa? Wong anu ora. Wong pengen mangan martabak ngenteni tahunan, guys. Ngenteni pirang dino iki Mas Sam. Dalu deh nek sase. Pak iki pelit tok silete kuning, Pak. Iya, Pak. Heh, ya hayah dudu. Piye ya ngene iki? Aku lo bojoku lo nuku terus yo yah yo. Enggak. Gua ono. Boleh. Tak kok iya wong e. Enek wong caicen nek wong ngomong yo ngono. Enek wong. Telak. Iya, brek. Sedut. Dapet.
Ndok jarian. Ndok jarian, guys. Dile monggo Mas. Akan cucune yo. Aku nengon mangani cucu ini iki ning mi ayam gak tuh ya. Kae nene martabak tuh ya. Bareng kapil gelem. Adel podo. Adel podo. Mulai. Ya apa? Kilo ya apa? Ana guri kan ndek mundur ana lho, ndek mundur sana lho. Ala ya. Ndek rono, guys. Rono, wis rono, kowe mundur rono, mundur, mundur kowe, mundur, mundur. Nih rono nih, ora ketok iki kamerane saiki. Cangkeme itu lho. Ya Allah ya Rob. Kowe tunggu tek. Ya. Kenal ngono. Iya. Wedi aku pedo. Eh, saiki beres ora. Lah ning kene, guys. Dhuwe iki nek kene aku ngono, cak sembrono aku. Aku cok. Iki yo piye ya, Mas? Wis ningali kene kono terus, tak depi terus. Lah ora langsung cek ya video. Heeh. Tak kira pun agak diketen gak dipantau terus saiki. Bahaya soalnya iki. Aku bule-bule. Wis akrab iki. Ya yo, engko dah untung terus kene awake dhewe teko yo. Untung ya. Tapi aku habis dulu kene. Ya yo. Wis tak jak omong aku harus. Tidak. Aku tak foto. Ya ta pangan ya, ayah sayangku. Ya wah. Enggak boleh sungguhan. Untungnya bengkok ya aku langsung cek kamera yo. Langsung ya yo. Bertindak. Lho, marahi aku tipete wong. Ya kok. Wis omben ngene. Wis omben anake anu ayah Rokan kuwi sing nukokno martabak mamah lipah ngono. Asai. Telek-telek jadi ayah Rokan. Kowe ora leh, kuwi anake pom bensin lho. Anake pom bensin iki lha aku ama mamah eh, mamang mudeng ngono. Heeh. Iya. Kuwi mergane ndek cilik gawene tak jak aku, terus tak ngene. Melo Dut. Aku ngono, guys. Melo Dut dhisik anu cah, sing ngedusi mamah cah nek esuk aku ngono nek melak aku. Nek nyeluk mamah muda yo dadi cilik ngantek gedhe iki nek nyeluk mamah muda. Dadi iki ngene nek ditekoki wong yo. Ma, mana nek nyeluk aku ngono iki kita konane sapa? Kan bakul es teh lah yo. Tak tak kon tuku. Dut, mamah tuku ana es teh Dut. Dua engko kamu satu ngono. Terus. Ya, ketokno to permisa ya. Jajananku dhewe wong iki yo. Yo pek. Kurang piye aku ambek Adi. Lah kowe arek. Angger manut ya oke ae nek ra manut ya kok tak ngomplang. Bener iki. Aku kelih. Ojo ngono. Wah, tak. Utek arek ya dene. Utek arek arek ya. Wis ngene. Sapa ndut sing ngampun tuku es den ngono lho ya. Mamah muda, ibumu ora mamah muda lah, bar ki mbuke kan tuku es yo. Lho Mbak Petri, Dik Mang lak yo nganu le, anakmu bar nungkokno sampean le, tak tekoki sapa sing ngongkon. Mama muda ora kuwi. Kuwi lho, kuwi pino sing ngongkon ngono. Wong sing gak rada dereni anu. Ya kelo ngelok kuwi. Kok salah. Wis nambahan. Ya tangan lho. Ora tekono nah. Yo panjo, yo kok tak kentak dirapo ngono kok. Cah ruwet bocah ke mampu sempak ngono wis. Ya, bocah kuwi iki koyo bocah kuwi iki koyo sapa koyo ripaki pelek nek ambek aku yo ngono kuwi senengane cowel sewil senengane godhong Mbak Yune. Kuwi lho tanggaku sitok kuwi. Ah. Nah, yo ngono kuwi, yo wis plek ngono kuwi. Ono lho, pek bon aku bocah sitok. Iki nek pomo-pomonaan gue dulur ning ngetan kaya kuwi godhong ini. Bocah sampel. Masa ya? Momo. Es krimnya esku. Mari dia yang mantu deh. Iya. Aku gak tau aku ngomong. Gak tau. Yuk, gue cusin di. Gak jadi ngantin nanya gak tunggu nang yuk. Gak tau, ngantin nanya. Cus no sep. Ya Allah, ya Allah. Mas Bi, dari mana? Ayah sayang, anak-anak yang sayang. Gak tak kelon ini dong, kok. Tetap kayak nomi nih. Iya lah. Wongnya apa tega, bojone lesu.
kan. Aku ora percaya nek duwit iki ngono, nek ayah rokan kelo nek. Ora percaya guys aku. Nek aku yo ngene ya, tak tuku kopi. Ora gano, ya gawe mie nek ngono ya. Aku wis merem lho ki yo wis mateng ya nek. Sayang lho mine ya, ngono ya bojone. Ada kan apa sih? Lagi tertabak ya. Ora janjeni aku tak njaluk wis pira sawulan ya, Chef. Aku ngaku. Aku ning kaget, rasa tenanan yo ya yo, mantek metul ngene. Duh, iki nek wis yo tentu elek. Wis jamule seso merdewe kok. Wis pemirsa iki nang dadi keseruane ya lurus. Lurus iki lho mata bentu lho. Sing iku tak ana minum. Duh iki cek pira nek iki panganan. Apa paronan? Wis go kabeh. Kelas jangan lupa telek kepada saya. Ora terima kasih kok wegah ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Alai jangan lupa telek kepada subscribe. Ajak like share. Supaya-supaya di bawah iklan itu sih benar bayaran. Jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa sabar saya. Ajak lali share. Share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklannya aja di skip. Ben terus bayaran. Lah sebayaran aku kei. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.